Nuwun, nuwun kawula, nuwun. Wonten kalenggan nika kawula badhe ngrembak perkawis pengrawit lan sinden. Inggih menika busananipun pengrawit lan busananipun sinden. Pengrawit menika saking tembung rawit ingkang gadhah teges morat-marit. Amargi menawi dipun mangertosi pengrawit menika kedah sampun wasis kalian atusan gending lan kedah sampun apal kalian titi larasipun. Pengrawit menika saged dipun sebat niyaga utawi yoga. Tembung yoga kapundhut saking tembung wiyaga ingkang gadhahi teges semedi utawi meditasi. Amargi yen dipun mangertosi pengrawit utawi niyaga menika kedah konsentrasi lan fokus bilih nabuh gamelan. Busananipun pengrawit. Busananipun pengrawit menika lumrahipun sami ing daerah pundi kemawon. Saking inggil menika wonten blangkon. Menika blangkon Yogyakarta. Blangkon Yogyakarta nggadhahi teges mondolan wonten wingkingipun blangkon. Mondolan menika wonten filosofinipun yen masyarakat daerah mliginipun Yogyakarta menika saged nyimpen wadi. Lajeng menika wonten blangkon Surakarta. Blangkon Surakarta nggadahi titikan wonten kalih kain ingkang manggen wonten kiwa ugi tengenipun blangkon. Kalih kain menika nggadahi teges kalih kalimat syahadat ingkang kedah mancep wonten kalbu. Menika blangkon saking Jawa Timur. Ingkang nggadahi teges titikan inggih menika kalih kain alit ingkang lincip nginggili blangkon. Kalih kain lincip ingkang nginggili blangkon menika gadai teges yen tiang Jawi kedah sanget inggil tinimbang piantun sanes ugi saged dados panutan. Menika udan ingkang dipun ginakaken pengrawit. Udeng menika nggadahi filosofi yen piantun putra menika luwih mudeng utawi luwih mangertosi perkawis urip bebrayan. Menika rasukan surjan ingkang dipun ginakaken busana pengrawit daerah Yogyakarta. Surjan menika wonten kalih inggih menika surjan lurik kalian surjan motif sekar. Lajeng menika wonten rasukan beskap ingkang dipun ginakaken kalian pengrawit daerah Surakarta ugi Solo. Rasukan beskap menika nggadahi titikan kancing boten lurus lan ugi wingking beskap menika wonten potongan kain ingkang damel nyenggelit keris pusaka. Lajeng menika wonten rasukan basofi ingkang dipun ginakaken kalian pengrawit daerah Jawa Timur. Rasukan basofi gadai titikan kancing lurus lan werninipun setunggal jinis kadosta kuning kuning mawon, biru
biru mawon. Lajeng menika wonten kendhit. Kendhit menika dipun ginakaken kagem nyiket gembung. Wonten sabuk. Sabuk menika dipun ginakaken sak mantunipun ngagem kendhit. Sabuk menika saged jangkepi busana supados katon endah. Lajeng wonten jarik utawi sewek ingkang dipun ginakaken pengrawit daerah Jawa Timur, Surakarta, ugi Yogyakarta. Menika selop ingkang kalebet salah sawijining piranti busana pengrawit ingkang dipun ginakaken nutupi racikan. Sinden lan busananipun sinden. Kedah dipun mangertosi bilih sinden menika nggadahi teges piantun putri ingkang nembangaken lagu tradisional Jawi. Sesarengan kalian musik gamelan wonten salebetipun pementasan wayang utawi wonten pagelaran karawitan. Lajeng sinden menika ngagem ageman kebaya jangkep kalian aksesoris. Wonten taun 1920 ngantos 1980 menika wonten sinden ingkang misuwur. Saged dipuntimbali maestro sinden inggih menika Nyi Bayi Mardusari. Nyi Bayi Mardusari menika kagungan cengkok ingkang khas inggih menika cengkok Mangkunegaran. Lajeng wonten sinden misuwur sanesipun inggih menika wonten Nyi Ngatirah, Nyi Supatmi, ugi sinden Sukesi. Busananipun sinden. Busananipun sinden lumrahipun sami wonten pundi kemawon. Nanging wonten saperangan ingkang benten saking inggil menika wonten konde utawi gelungan. Konde utawi gelungan menika dipun ginakaken sinden lengkap kalian subal. Subal menika dipun damel nyumpel perangan rikma supados rapi. Wonten sak lebetipun konde dipun pasangi hiasan kados sunggar lan cunduk mentul. Sunggar dipun pasang wonten bagian ngandap konde, pas ngandhapipun talingan wonten kiwa lan tengenipun. Lajeng cunduk mentul. Cunduk mentul dipun pasang wonten bagian tengen inggil konde. Perhiasan ingkang dipun damel sinden lumrahipun wonten kalih. Inggih menika giwang lan kalung. Giwang dipun ginakaken wonten sak kiwa tengene talingan. Lajeng kalung dipun ginakaken wonten jonggo pesinden. Lajeng saking perangan busana tengahipun badan menika wonten kendhit. Kendhit menika dipun ginakaken ngrapetaken jari supados saged singset. Sak mantunipun kendhit, lajeng sinden ugi ngagem strapless utawi kamisol. Lajeng ngagem angkin. Angkin menika kain ingkang wonten motif jumputan.
angkin dipun damel sak mantunipun kamisol. Kebaya Yogyakarta benten kalian kebaya Jawa Timur lan Surakarta. Kebaya Yogyakarta menika wonten ciri khas piyambak. Ing salebetipun kebaya mesti wae nduduhake kendhit. Lajeng sinden ngagem jarik. Jarik sinden Yogyakarta benten kalian sinden Jawa Timur lan Surakarta. Wiru jarik Yogyakarta, ujung jarikipun diwiru wonten ngajeng. Benten kalian wiru jarik sinden Jawa Timur ugi Surakarta. Ingkang dipun wiru wonten lebet. Lajeng busananipun sinden ingkang pungkasan inggih menika wonten sepatu. Sepatu menika nggadahi hak utawi jinjitan kayata high heels. Cekap semanten ingkang saged kawula aturaken. Mbok bilih wonten kalepatan anggenipun kula matur. Kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Rahayu, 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 sagung dumadi.